banter. Yuk kerja mlaku nyambut gawe, senajan bensin entek tetep mlaku, tetep semangat kanggo ngibadah nguripi keluarga. Elok ngiwa, elok nengen gak apa-apa, sing penting mlaku dalan lurus. Alon-alon waton lakon banter ana sing diuyak, rindik ana sing dienteni. Gas maning mlaku terus, aja lali ndelok kiwa tengen, sapa ngerti ana ilmu sing bermanfaat. Tetep waspada lan ngati-ati ning dalan, aja banter-banter, alon-alon wae. Nek sikile kemeng leren, delok spion niku gur delok kemarin-kemarin, delok masa lalu gue pembelajaran. Ojo sering-sering delok spion. Mesen kiwa tengen ojo lali, ben ora ono salahe to. Terus mlaku terus, gaspol iki arep nyalip, juga dalane macet. Ono orderan kon beneri kulkas 1 pintu salib lur. Yo i mobil putih derek langkung ngisi iyo, terus gas terus, penting alon-alon lan waspada. Rasa mampir ning Tokma gak ana duit, tetes wae ora tuku apa, bensin wae kudu tunggu. Terus maju terus, pantang mundur, semangat terus kawan, jangan menyerah sampai titik darah penghabisan. Melaku maju, jalan lancar jaya. Nah, iki ngarep iki belok kiwa ngesen sik, rating mas, rating. Wah iki gak ngerating iki mas. Alhamdulillah tekan ini mas pelan customere iki lur, langsung eksekusi kulkase, dieksekusi taktik langsung siapke iki disiapke, peralatan tempure disiapke, dicek apa sih perlu dicek. Terus lanjut eksekusi lur, eksekusi seiso dieksekusi, jolali ke sabun yang licin itu ngecek kebocoran sabun lur. Karena sikat untuk barang to mas inggo ngopo sikat untune ya iku ngecek mau lho, demak kompresore kaya demak batu sirah tole. Hati mas dolanan geni, hati-hati, lali berdoa kepada yang maha kuasa dengan nyalakan hati kobongan bocah barang kae arek ngopo to kepo kayae ya alon-alon. Nah sik fokus mas, sik fokus, dinunul raket, dinunul meneh, hubungi kiwa tengen jadi kelas yang rapet lah ya tenan to. Apa kuwi metu apane iku gel bocor. Sik mandek sik nglase. Mandek dhisik mas, mandek. Aduh, tutup sik oksigennya tutup. Kan. Iki jono tekanane iku. Vakum sik. Nah, siap alat vakum panas jadi memek. Siapa? Kayak wong rokok, kemabul terus hati-hati. Iku ambune pol iku vakum jadi dintake tekanane itu mergo panas jadi timbul tekanan. Terus unter ae ngasih
Ya, alhamdulillah kan oleh duit kan, anak istrine seneng, bojone iso blonjo-blonjo, anake bisa jajan, bapak iso tuku iku oli nggo kendaraane. Jelas meneh Mas, nunul-nunul. Nunul-nunul lah. Iraketke. Ya ngono kuwi. Ya kan? Po dideleng-deleng durung rampung. Ya wis. Di meneh. Di nunul-nunul meneh Mas. Sing dhuwur, gantian sing dhuwur lah ya ngono kuwi, marake bocor. Nah, diincen jengking-jengking, turu-turu ya, mlumah-mlumah. Wis. Rampung. Ya sik didemke sik Mas, didemke sik. Diseni freone, dilebokke ngono. Aja lali tekanane Mas, 10 PSI iki nganggo freon R134A. Dicek. Cek Mas, hasilnya ana kristale ora. Diraba-raba. Diraba-raba ya. Apik, aman ya. Alhamdulillah. Sukses, cair.